Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iridailah li syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ma nawaina wa ma nawa salafuna shalih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadirin hadirat jamaah salat subuh yang dirahmati Allah, melanjutkan pengajian rutin kita masih di tafsir Jalalain Quran surat Al-Kahfi. Ayat terakhir yang kemarin kita baca, wa rabbukal ghafuru dzur rahmah law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahumul 'adzab bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Ayat selanjutnya, wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim maw'ida wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahraini aw amdiya huquba falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad lakina min safarina hadza nasaba. Bismillahirrahmanirrahim. Di ayat yang terakhir kemarin Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa rabbukal ghafuru dzur rahmah. Nggih, pangeran sira Kanjeng Nabi Muhammad di Allah Subhanahu wa taala itu adalah al-ghafuru dzur rahmah, zat yang maha pengampun, juga zat yang memiliki atau menjadi pemilik kasih sayang. Lau yu'akhidhuhum, seandainya saja Allah Subhanahu wa ta'ala itu menurunkan siksanya bima kasabu, disebabkan karena sikap dan perilaku manusia, la'ajjala lahumul 'adzab, maka niscaya azab itu akan segera ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dunia. Ballahum mau'idun, bahkan bagi manusia mau'idun, ada janji. Tapi untuk umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hanya diberi janji, nggih. Diberi janji. Wahum yaumul qiyamah. Kalau umat-umat terdahulu mboten, nggih. Lek Gusti Allah kersa apalagi diminta oleh napa? Diminta oleh rasulnya napa? Diminta oleh utusannya. Niki sampean azab mawon pun gak kuat aku ngadepi wong koyo ngene. Niku dintai kali Allah Subhanahu wa taala. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten. Ballahum mau'idun. Tetapi tetap janji Allah Subhanahu wa taala itu tegas. Gak tak kei siksa nduk donya, tetep siksane nduk akhirat ngeten. La yajidu min dunihi mau'ila. Kalau sudah di akhirat maka mereka tidak akan mungkin mendapatkan
tempat untuk mengungsi. Mau mengungsi kemana? Okay. Mau mengungsi kemana? Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian memberikan sekian banyak contoh ya dari bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan azabnya di dunia. Watil kal qura ahlaknahum lamma zalamu. Watil kal qura utawi mengkono-mengkono ahline daerah atau ahline kampung, ai ahluha tegese ahline kampung, ka'adin kaya ummate Ad, wa Samud dalan Samud, wa ghairahuma jer nggih, wa ghairihima lan sakliyane Adin kalih Samud, ahlaknahum wis ngrusak sapa ingsun ing ahli lamma zalamu ing dalem semangsane zalim sapa ahli, ai kafaru tegese padha kufur sapa ahli. Wa ja'alna lan wis ndadekake sapa ingsun limuhlikihim, nggih limuhlikihim keduwe ngrusak ahli qura, ai li ihlakihim tegese krana ngrusak ahli qura. Wa fi qira'atin lan iku tetep ing dalem siji bacaan bi fathil mimi kelawan den waca fathai mim, dadi limah likihim boten limuh likihim. Ai li halakihim tegese krana rusake ahlil qura mau'idan ing janji, mau'idan ing janji. Nah, contoh-contoh Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan azabnya di dunia untuk orang-orang yang tidak taat, yang tidak taat, sing auzlamu mimman dzukira bi ayati rabbih fa'arada. Nalika ayat-ayat Allah niku disampaikan tetapi mereka kemudian berpaling dari ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena berpalingnya maka sesan wa fi adzanihim waqra disumpeli pisan napa niku kupinge kali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Bahkan kemudian wa inna ja'alna ala qulubihim akinnah. Kemarin kemudian saat ini terus diparingi tutup pisan gitu. Nah, untuk yang seperti itu gitu ya, untuk yang seperti itu banyak contohnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menimpakan azabnya di dunia seperti kaumnya Ad, kaum Samud ya. Ahlaknahum, Allah Subhanahu wa Ta'ala merusak mereka lamma zalamu pada saat mereka melakukan kezaliman. Wa ja'alna limahlikihim mau'ida, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan merusak ahlinya gitu ya sebagai satu perjanjian, sebagai satu perjanjian. Makanya kalau kita itu ada ada musibah ya ya kita saja sudah umat Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niku disebut hanya sebagai sebuah peringatan kecil, sebagai peringatan kecil. Di Palu misalnya kena tsunami misalnya, orang kemudian berpikir sajane salah awak dhewe apa ya gitu. Kenapa kampung kami kok disunamikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ketika di NTT misalnya, kenapa diguncang kemudian terjadi tsunami seperti itu? Niku juga kemudian berpikir mereka. Nduk Jogja kok kena niku gempa misalnya. Nah, itu orang kemudian juga mestinya ya berpikir, oh iki cuma peringatan iki. Untuk gak disapu habis oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Nah, nggih, ayat yang dibaca niku idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qalal insanu malaha. Orang kalau sudah berkata malaha, apa ini yang terjadi ngeten nggih. Padahal itu lek niku kan kiamat gede niku. Niki sik rodok kiamat sing rodok cilik-cilik gitu nggih. Sik putu-putune ya nggih. Nggih. Nah, niku mereka kan juga diminta untuk berpikir tentang napa niku kerusakan atau bisa jadi bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menimpakan azab
itu dikarenakan makasabu, apa yang menjadi sikap dan perilaku masyarakatnya. Nah, itu banyak sekian contoh yang Allah berikan, gitu ya. Umat-umat terdahulu bahkan seperti itu. Lek Kanjeng Nabi niku ditawari kalih napa niku kalih malaikat. Apa tak entek ita wong kafir Quraisy iku sing dadi musuhmu? Oh sampun, ojo ngeten. Ojo. Kanjeng Nabi Muhammad niku Nabiur Rahmah, nabi yang kasih sayang. Laula mbok menawa sok-sok gitu ya. Ya gak kena saiki bapake mungkin anak putune sesuk. Lah ngoten. Kanjeng Nabi niku ngoten. Nggih saking apik-apike wong mboten nggih, saking apik-apike utusane Allah Subhanahu wa taala. Makane nggih napa niku dimulyakne betul oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk tiba nanggone umat ini. Ndableko kaya napa niku kaya aman-aman saja nek donya gitu. Nggih ndableke kaya napa niku kaya niku kok aman-aman saja itu. Nggih. Nah, niku nggih krana saking sayange napa? Saking sayange Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng ummate niku ngoten. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini kembali menuturkan satu kisah atau cerita. Nah, ini cerita ini basisnya nabi sekarang. Basisnya nabi dan utusan Allah Subhanahu wa taala. Wazkur lan nutura sapa sira Kanjeng Nabi Muhammad idz qala ing dalem nalikane ngucap sapa Nabi Musa. Huwa utawi Nabi Musa iku Ibnu Imran, dadi putra jalere Sayyid Imran. Kalau di Quran ada surat Ali Imran. Tapi kalau kita membaca nama-nama nabi yang 25 itu kan Imran itu tidak termasuk salah satu nabi dan utusan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ya dia orang soleh gitu. Itu. Ada yang menyatakan dia adalah nabi, gitu ya. Ada yang menyatakan nabi tapi bukan rasul. Nabi tapi bukan rasul. Karena namanya didokumentasikan di dalam Al-Qur'an. Sama dengan Luqman Hakim gitu ya. Luqmanun. Ada surat Luqman di sana. Itu juga debatable. Ada yang menyatakan dia adalah nabi, ada yang menyatakan ya orang soleh gitu, orang soleh. Nah, lifatahu maring punakawane Musa, lifatahu maring punakawane Musa, Yusa'a, rupane Yusa, ibni Nunin, kang dadi putrane Nun. Karena ana sapa Yusa iku yattabi'uhu nderekake sapa Yusa ing Nabi Musa wa yukhdimuhu lan ngladeni sapa Yusa ing Nabi Musa wa ya'khudhu minhu wa ya'khudhu lan ngalap sapa mengambil siapa Yusa minhu saking Nabi Musa al-ilma ing ilmu. Cerita tentang Nabi Musa ketika dia diminta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk belajar, untuk belajar kepada Nabi Khadir alaihi salam. Kepada Nabi Khadir alaihi salam. Nah, dia disertai oleh lifatahu, oleh Yusa bin Nun yang dia menyertai beliau dan juga meladeni santri lah kan nggih. Wa ya'khudhuhu minhu al-ilma, dan dia mengambil ilmu dari Nabi Musa alaihissalam. Santri lah santri sing dijak derekake Nabi Musa untuk berguru kepada Nabi Khadir alaihissalam. Nah, ini kalau kita baca di napa niku, kita baca di tafsir itu, apakah sebuah peristiwa dimintanya Nabi Musa untuk belajar kepada Khadir itu bukan merupakan satu pelecehan terhadap kerasulan, ngoten nggih. Napa niku para mufassir niku oleh anu niku ngoten. Krana napa? Krana nggih saking dhuwure kedudukane sinten? Kedudukane Musa alaihi salam. Dia nabi, dia utusan Allah. Dia terkenal sebagai kalimullah. Dia terkenal sebagai kalimullah. Lah wis kalimullah iku kan entek apa mawon sing
napa niku sing didhawuhne kali Allah Subhanahu wa taala sudah dikasihkan. Nggih. Niku Nabi Musa alaihi salam. Tetapi nggih memang diuji krono saking hebatnya beliau nggih. Saking hebatnya beliau niku nggih biasa ono sumbunge. Dadi wong alim niku nggih kadang-kadang ono metu sumbunge. Sopo sing luwih alim teko aku ngoten. Sopo sing luwih alim teko aku ngoten. Nggih. Memang Nabi Musa itu kan paling napa niku nabi sing napa nggih. Cara nggih rada berangasan lah ngoten. Sampai nang Gusti Allah ya biasa somasi nang Gusti Allah niku kan biasa nggih. Nggih. Dan memang ya napa niku sumbut ya. Awak gede dhuwur ganteng ngoten nggih. Gede dhuwur ganteng duwepal awake nggih. Kaya Deddy Corbuzier ngoten. Tapi gak gundul, mboten gundul. Nggih. Menawan sekali katanya, menawan sekali dan pokoknya kabeh sumbut lah nggih ganteng nggih entuk ngoten nggih. Gagah dhuwure nggih entuk ngoten nggih. Nggih alime nggih napa niku pintere nggih wong kalimullah nggih. Tapi nggih ngoten terus akhirnya metu ana sumbunge titik nggih. Ana sumbunge titik. Niki napa niku nggih bahasa rada kasar lah mosok napa niku awake dhewe ngarani nabi ambek rasul sombong ngoten. Mboten nggih, tapi napa niku ya ada muncul perasaan saya ini lebih gitu. Saya ini lebih, sapa sing luwih pinter nang gone aku gitu. Nah, akhirnya terus Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada dia untuk belajar nang gone Nabi Khidir atau Nabi Khadir alaihi salam. Niki tingkatannya kan cuma nabi nih, mboten utusan. Nah niku para mufassir niku dibahas ngoten niku. Nggih dibahas oleh para mufassir. Nah, bagaimana perjalanan beliau untuk kemudian diminta oleh Allah Subhanahu wa taala belajar kepada Khadir alaihi salam. Dia diderekne oleh salah satu santrinya yang bernama Yusa bin Nun. La abrahu ora leren-leren sapa ingsun, aila azalu tegese ora leren-leren sapa ingsun iku asirun. Iku asiru wong kang lumaku, iku asiru lumaku sapa ingsun. Nggih untuk goleki Nabi Khadir niku laku. Hatta ablugha majma'al bahraini, sehingga aku sampai kepada tempat berkumpulnya dua lautan. Ai multaqa bahrar Rum, tegese nggon tetemune lautane Rum wa bahra Faris. Lan lautane tanah Faris di Persia. Jadi ada Majma' al-Bahrain. Napa nggih kalau kita menyebutnya ya napa Majma' al-Bahrain itu samudra ya, bertemunya dua lautan yang kemudian disebut sebagai samudra. Nah, mimma saking barang yali kang ngiring-ngiringi apa ma'al masyriqa ing tanah masyrik. Nggih tanah wetan. Ail makanil jami'i tegese ail makan tegese panggonan al jami'i kang ngumpulake lidzalika maring mengkono-mengkono bahraini. Au amdiya utawa lumaku sapa ingsun hukuban halih pirang-pirang taun ai dahron tegese pirang-pirang taun tawilan kang suwi fi bulughihi ing dalem tumeka ing majma'al bahraini. In ba'uda krana saking adohe majma'al bahraini. Awakmu kudu ngaji. Napa? Awakmu kudu ngaji. Awakmu golek ana gurumu. Ternyata wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Kan ngoten akhire. Bahwa di atas orang yang alim itu masih ada yang lebih alim lagi. Nggih wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Katakan Musa niku sudah top-topnya sudah lah. Kalimullah nggih. Sing tahu digunemi langsung kali Allah Subhanahu wa taala wa kallamallahu Musa takliman. Niku sudah top-topnya lah gitu. Tapi diuji kali Allah Subhanahu wa taala ono sing luwih alim, luwih pinter teko awakmu. Saiki kowe kudu ngaji rono. Nah, niku kita tetep budal untuk sampai ke Majma'al Bahrain. Nah niku dilampahi nggih napa niku dahron tawilan fi bulughihi, untuk sampai ke sana itu bertahun-tahun untuk menyusuri pantai ini, menyusuri pantai.
Duka lek sinten niku Sunan Kalijaga niku pirang tahun niku lek ndek sejarah niku. Oleh ndek pipis ndek pinggire kali niku. Terus dadi wali kan. Nggih. Terus dadi wali. Nggih niku rada tiru-tiru niku nggih. Tapi niku kan dikongkon guru kan, diperintahkan oleh guru lakukan ini, ya kata. Lakukan ini. Nggih sami'na wa ata'na nggih dilampahi, nggih gak mangan, nggih gak ngombe, gak mingker teko panggonan nggih dadi wali. Wong dituntun kalih waliyam mursyida. Nggih. Nah, falamma balagha majma'a bainihima. Ketika keduanya telah sampai majma'a bainihima, tempat kumpulnya Bahrain, ai bainal bahraini, nasiya hutahuma. Nasiya lali sapa wong loro hutahuma ing iwae Nabi Musa kalih Yusa. Nasiya lali sapa Yusa hamalahu ing bekalnya, ya, hamalahu ing bontote hut indar rahili ing dalem nalikane budalan. Wa nasiya lan lali sapa Musa tazkirahu ing ngelingake ing hud. Nah, setelah sampai kepada Majma'al Bahraini niku nggih awalnya nggih gak ngerti kalau itu adalah Majma'al Bahraini. Dia napa niku leyeh-leyeh kesel di sandingi watu gede ngoten, padahal itu sebetulnya sudah napa sampai di Majma'al Bahraini. Lah Yusa niku ngerti, sakjane ngerti kalau bekal perjalanannya iwak niku mencolot. Iwake niku mencolot nggih. Iwake niku mencolot. Tetapi ketika dia tahu begitu, itu nasiya, digawe lali pancen kali Allah Subhanahu wa taala. Digawe lali kali Allah Subhanahu wa taala mencolot. Sakjane niku sebagai tanda bahwa disitulah sebetulnya Majma'al Bahraini. Nggih, Yusa gak ngendikan, gak maringi kabar datang Nabi Musa nggih mboten ngilingne bahwa nanti tanda Majma'al Bahraini itu adalah bekal ikan yang kita bawa itu akan napa? Akan meloncat. Nggih, akan meloncat. Falamma balagha majma'a bainihima nasiyahutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri fattakhadha mongko nuli ngalap apa al hutu hut sabilahu ing dalane hut fil bahri ing dalem segara mara mencolot terus napa niku dia mengambil jalannya di napa niku di lautan ai ja'alahu tegese ndadekake apa al hut ing bahar nggih bija'lillahi ta'ala kelawan oleh ndadekake Allah Subhanahu wa ta'ala nggih krana kuasane Allah Subhanahu wa ta'ala saroban ing bolong ai mislas sarobi tegese umpamane leng wa wa asyakku wa wa utawi saroban iku asyakku membelah atau wilu kang dawa la nafadha ora ana panggonan entek iku maujud lahu kedue syakku. Jadi napa iwak niku mencolot terus membelah napa niku membelah lautan. Karena dia meluncur ke bawah nggih terus bolong ngoten kaya napa? Kayak seperti lorong. Nggih, seperti lorong menjadi jalan. Niku nggih krana napa? Nggih krana kuasane Allah Subhanahu wa taala. Wa dzalika annallaha ta'ala amsaka. Yang sedemikian itu karena sesungguhnya Allah Ta'ala itu amsaka anil hud. Allah mengekang dari perjalanan hud itu jaryul ma'i miline banyu. Dadi dalan sing wis diliwati iwak niku tidak tersentuh oleh aliran air ngaten. Fattajaba mongko melompong anhu saking mak fabakia mongko tetep apa mak iku kal kuti kaya jendela lam napa niki
lam yaltim ora nangkep nggih ora nangkep tidak napa niku tidak membalik wajah madalan atos apa fatihatuhu bolongane mak minhu saking ma wis pokok semacam lorong yang kemudian saya menjadi sebuah jalan gini ku sakjane ya di sanalah tempat Nabi Musa semestinya harus mencari Nabi Khadir alaihi salam. Falamma jawaza mongko ing dalam semangsane wis nglewati sapa Musa kalih Yusa zalikal makana ing mengkono-mengkono panggonan bil sairi kelawan lumaku ila waqtil ghadati tumeka maring waktune sarapan min sani yaumin saking kaping pindone dina. Tetapi dia tidak napa niku Yusa niku tidak memberikan informasi tentang itu. Dan Nabi Musa juga dibuat lupa oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia melanjutkan perjalanan sampai 2 hari berikutnya. Okay. Kemudian qala ngucap sapa Musa li fatahu maring santrine Nabi Musa atina ghadaana. Endi kene bekal napa? Bekal sarapan saya gitu ya. Nggih, bekal sarapan pundi gitu. Laqad lakina huwa yakulu awalan nahar. Dia kepingin makan agak siang lah. Gadak niku maknane nggih sarapan tapi roto awan jam 09.00 ngaten. Laqad lakina min safarina hadza nasaba. Sungguh betul-betul lakina ketemu ing kita min safarina saking perjalanan kita hadza kang iki perjalanan nasoban ing kangelan. Nasoban ing kangelan ai ta'aban tegese kangelan wa husuluhu ba'dal mujawazah dan rasa ta'ab itu setelah melewati tempat yang semestinya dicari balu qala aro'aita. Nah ini nanti kemudian berikutnya adalah bagaimana kisah daripada perjalanan Nabi Musa untuk mencari Nabi Khidir ya, Nabi Khidir untuk belajar lagi itu harus dilalui, termasuk nanti harus balik lagi kemudian mencari apa Majma'al Bahraini tadi yang sudah ditandai dengan apa munculnya satu lorong ya, munculnya satu lorong yang itu adalah menjadi jalan pertemuan Nabi Musa kepada Nabi Musa kepada Nabi Khadir alaihi salam. Nah, yang paling penting di ayat yang terakhir niku Allah Subhanahu wa taala ngendikaake laqad lakina min safarina hadza nasaba. Lah niki sian kula nggadah catetan saking Mbah Yai nggih, Mbah Yai Abdul Aziz niku sampai tak tulis ten kitab kula. I'tibar dawe beliau ngaji iku berat nggih lan kathah cobane ngaji niku abot nggih cobane kathah niku nasihate yai ten santri-santri iki lho Musa nggih Musa dikongkon ngaji nanggone Khadir alaihi salam bertahun-tahun dia berjalan untuk mencari gurunya napa sik goleki guru tok niku bertahun-tahun. Mari ngoten nggih sik dikai lali kali Allah Subhanahu wa taala wis dikandani engko tandane panggonane lek katene ketemu Majma'al Bahraini iku ngene tibake iwake wis mencolot wis gawe lorong yang mestinya napa mestinya dilalui ternyata napa nggih santrine nggih lali mboten ngandani nggih Nabi Musa nggih lali gak ngomongi engko lek iwake mencolot berarti ku dalane awake dhewe. Niku berarti coba nih. Akhirnya melaku sampai atuh malah ngoten. Aduh kesel aku gak ketemu. Nah baru nanti kemudian di sana terus dibuka, napa? Dibuka bontote lho iwake ilang, napa? Iwake gak ono. Iya aku kan ingin kan eruh mencolote iwak iku terus nyemplung nanggone segara. Kok aku gak ngomong, aku gak cerita nanggone Nabi Musa ngelek cara anu ngoten nggih. Wah, awakmu iki iso santrine dinteki niku nggih. Niku nggih coba bahwa kiai ya kudu sabar ngadepi santri sing lalian. Kiai niku kudu sabar ngadepi santri sing
lalian akhirnya kudu balik malih gitu. Nah niku sampai yai niku oleh dawuh niku ngaji ku abot nggih. Kadang yo disentaki guru nggih, kadang yo disentaki guru nggih sak pinunggalane. Cobane nggih kathah. Sampai Nabi Musa niku ngendikan laqad laqina min safarina hadza nasaba. Padahal orang sehebat Nabi Musa itu sama sekali tidak pernah mengeluh. Sama sekali tidak pernah mengeluh. Ngadepi Fir'aun niku gak ngeluh deh. Ngadepi Fir'aun niku mboten ngeluh. Ditantang walaupun sing ngaku dadi Tuhan. Nggih, sing ngaku dadi Tuhan. Niku mboten nate ngeluh. Nggih. Nggih termasuk ngadepi perang kali Fir'aun sak penunggalan itu sama sekali beliau tidak pernah mengeluh. Sampai untuk mendapatkan istri niku kan napa nanti di kisah surat Al-Qisas sak penunggalan niku untuk mendapatkan istri itu harus napa harus jadi pelayane morotuane selama 8 tahun. Fa in atmamta asyran famin indik. Lek awakmu katene nyempurnakna sampai 10 tahun ya terserah awakmu. Niku katene golek bojo barang. Niku sik ditantang ambek maratuane ya awakmu ngabdi dhisik nang nggonku 8 tahun gitu. Utawa sampai 10 tahun niku diadepi kan. Diadepi ayu kan. Dibelani niku. Apalagi dia sebagai pelindung kan gitu, aman gitu. Sebagai pelindung yang mengamankan dia dari kejaran orang-orang Kipti. Niku nggak ngeluh, nggak ngeluh. Nah, niki giliran dikongkon golek ngilmu ngadep guru, golek guru niku sampai ngeluh ngoten. Niku nggih sakit sorone wong golek ngilmu. Nggih saking sorone wong golek ngilmu. Nggih semoga lah awake dhewe mungkin ditelateni oleh ngaji, lek iso anak-anake niku nggih dididik ben kuat untuk golek ilmu tahan banting ngoten nggih ben iso dadi wong alim. Nggih syaratnya nggih napa mondok ben tirakat ngoten. Nggih mondok ben tirakat. Di napa niku nggih wong tuwane nggih tirakat gak ketemu anak, nggih anak ya dikongkon tirakat tidak mendapatkan fasilitas apapun yang ada di rumah dikongkon menikmati fasilitas yang ada di pesantren sak penunggalan niku baru ketok nggih oleh temenanan oleh golek ilmu. Lek ndek omah tok kan kapan katene napa? Kapan katene tirakat ngoten. Kangelan nek katene tirakat. Kalau kinten niku ingkang saged dalem aturake muga-muga niki juga menjadi nasihat untuk kita semuanya betapa beratnya mencari ilmu dan Allah Subhanahu wa taala betul-betul menuntut manusia untuk napa niku mendapatkan ilmu saking Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten niku ingkang saged dalem aturake muga-muga manfaat. Diakhiri dengan baca doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma iftah abwaaba rahmatik wa yassir lana ilman wa fahman fi kulli waqtin wa makanin ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin bihikmatika wa ansur alaina rahmataka wa dzakirna manasina ya dzal jalali wal ikram. Rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina min ladunka rahmah hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.